Oh,
Yeah.
tiko datang rasa kule netro kota dicakot ye lir katio mas bar la yen pinuju leye leye bisa teman gawe wonyo gawe wono tanah sapo yang mau peparikan kolan preyo tukuh lamon siro wong ayu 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 makan kalak sampanan tirto boyo latri menembah mring siroya iye oh takut maning kowe aduh dikondeli raga mandeng putuk yang drono mitosani gusti ngelilir bodo rikulah semua Okay.
pengamen ini. Loh, kali pengantin ibu lo ya. Balas ini Cino nanti. Jas, bangku. Bangku. Lu sibuk ke sinangat. Nipun sanak putu nipun tepihno terubidu liring sante kolok kanti pinayungan keselamatan nipun kanteni kesehatan lucu prono lering abdiyo sorot kang mawing gandrung sampe po kani lego legawaning dias meminto Gusti ngamurubing dumadi keluargane pun bopo Narto dalah ibu tuyem kalingkang putra putri pun sedoyo tepi noro bedo liring sandi kolong caket noro jegi ngangkati ngambarokan kerasane ngalo tangan bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah muhammad rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah selawat soko kalimat sahadat kalimene angka kangge buka rezeki gua ngerentu waras ingkang nanggap waras ingkang dipun tanggap waras penontonipun waras juru rewang waras warga wonten ing kelek sawangan rupradongga wati bismillahirrahmanirrahim Allahumma katrakitri sugih bebek sugih meri bismillahirrahmanirrahim Allahumma katrakitri sugi sawah sugi pari bismillahirrahmanirrahim Allahumma ubat-ubat seperti keluarga besar Bopo Narto seanak putih pun ganti waras lamet timburi bisoyo
wis main. Manungsa wonten ing alam bebrayan kebajikan ing alam ingkang sae tebihna. Kang Robeto cangkemmu ingkang sae kang bagus. Nodonen lega-legaran ing dias. Anugrahane Gusti kang murubi. Yai sedonga kyai muga-muga keluarga besar Bapa Narto dalah ibu yang sanak putunipun kanthi dipun paringi kesehatan kesarasan tebihna nerentutin memolo ana ganyang saka wetang nyuduka sarap sawane keluarga besar Bapa Sunarto sanak putunipun. Gusti kamu rubeng demati putih kangge ilang angkem angor morko putih bersih soko yang pemikiran la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kanti lahwalan badalo Molo keluarga besar Bapa Sunarto bucal putri yang segara kidul segara lir tinggal warasipun gunadrong keberikan ye keluargane Bapak Narto wis didongakna wis dipujek-pujekna moga-moga keluargane sing guyub rukun menitakna dak kedamaian. Iya bener kan? Iya. Dadi keluarga ngangge gitu tuntunan tuntunan ya. Iya bener. Udah nyong orang kowe juru. Tetungan nyuwun kesane Gusti. Wong lagi hajate sih kabule kowe mau. Dadi anak anak wis ditanggap nang ibe kabeh ngri karena pengen ngri putu ne ya lan karena nuri kasih mendanu berarti sih sambat oh ya bener aku ya.
adem lho. Kita mandan mikir mas, mandan mundur. Orang apa-apa, sepenting tertib.